8. Ya anak-anak yang belum presensi silakan presensi dulu. Cukup presensi sekali aja ya. Ini Bu Aryati sudah bersiap-siap untuk pembelajaran bahasa Jawa hari ini ya. Tolong diikuti dengan baik. Usahakan videonya diaktifkan supaya Bu Aryati nanti bisa melihat wajah cantik dan cakep kalian ya. Oke, ikuti dengan baik. Jangan bersuara dulu kecuali diminta oleh Bu Aryati ya. Oke, silahkan nanti diperhatikan. Monggo Bu Aryati. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ya, kalian sehat semuanya? Alhamdulillah. Alhamdulillah sehat. Ya, alhamdulillahirobbilalamin. Mudah-mudahan sehat seterusnya dan kalian tetap menjaga kondisi kalian agar tetap sehat ya. Ya. Baiklah, sebelum dimulai pembelajaran bahasa Jawa terlebih dahulu, marilah kita berdoa terlebih dahulu. Monggo, berdoa mulai. Berdoa selesai. Maaf Bu Ari, langsung menggunakan bahasa Jawa nggih? Nggih? Nggih, Bu. Nggih, pintar. Sampun siap buku paket? Sampun. Nggih, matur nuwun. Siapakan buku tugasipun kalian alat tulis sanesipun, nggih? Nggih. Nggih. Menawi sampun langsung kemawon menawi kelas 9 sampun tepang kalian Bu Aryati sedaya nggih? Sudah kenal Bu Aryati? Sampun. Sampun. Nggih, matur nuwun. Menawi sampun kenal mila mboten perlu kenalan malih amargi sampun kenal, nggih. Bu Aryati kepengin ngajak dumateng kelas 9 sedaya latihan ginakaken basa krama inggil ingkang sae. Purun latihan basa krama inggil? Purun. Purun. Nggih, matur nuwun. Amargi menapa Bu Aryati kepengin gandeng kita menika tiyang Jawi, wong Jawa. Mila kita kedah nguri-uri, kedah nglestarekaken basa Jawa menika kanthi sae. Menawi mboten badhe dipun wiwiti samenika, badhe dipun wiwiti kapan malih. Mila Bu Aryati kepengin bentuk dumateng kalian sedaya mugi-mugi saged ginakaken basa krama inggil kanthi sae supados menapa? Supados mangke menawi lare-lare saged ginakaken basa Jawa krama kanthi sae, Bu Ari yakin kanthi basa krama ingkang sae, ingkang leres, insyaallah lare-lare menika badhe nggadahi perilaku utawi tingkah laku tata krama ingkang sae ugi. Pitados menapa mboten? Pitados menapa mboten? Percaya apa tidak? Percaya. Percaya apa tidak? Percaya. Iya, percaya. Kalau kamu diajak menggunakan bahasa krama inggil itu, Bu Ari mengajak supaya kalian memiliki sopan santun dan tata krama yang baik karena kita orang Jawa. Masa sih orang Jawa kok hilang Jawane? Maksudnya apa? Orang Jawa hilang Jawane itu orang Jawa tidak punya tata krama, tidak punya sopan santun. Kalah dengan orang yang di luar Jawa. Padahal Jawa itu orang Jawa itu terkenal tata kramanya dan sopan santunnya yang baik. Maka mari kita latihan supaya memiliki tata krama yang baik, sopan santun yang baik, menggunakan bahasa krama inggil yang baik. Milo Bu Ari mangke saterasipun bahasa pangantaripun ngangge basa krama inggil. Nggih. Mangertos menapa mboten? Menawi Bu Ari ngendika ngertos artinipun menapa mboten?
Ngertos. Ngertos? Nggih, pinter. Nggih, nggih. Menawi ngertos, monggo dipun wiwiti kemawon kagem piwulangan ing wekdal menika Bu Ari badhe miwiti piwulangan ingkang sepisan. Ulangan setunggal kelas 9 inggih menika ngengingi Anoman Duta. Nggih. Anoman Duta menika wonten ing cerita menapa nggih? Ada di cerita apa ya? Anoman Duta itu? Ramayana. Iya, pinter. Cerita Ramayana. Cerita Ramayana itu intinya garis besarnya menceritakan apa? Nyeritakake apa? Nyeritakake apa? Nyeritakake Prabu Rama rebutan Dewi Sinta kalian sinten? Kalian Dasa Muka. Nggih, Dasa Muka. Nggih. Saterasipun Mas Anggun sapi. Wonten ing ulangan setunggal menika KD 3.1 memahami isi teks cerita wayang Ramayana lakon Anoman Duta. Titik setunggal mengartikan kata-kata sulit. Di dalam bacaan Anoman Duta itu nanti ada kata-kata sulit. Nanti kamu artikan. Terus untuk yang kedua, ingkang kaping kali menjawab pertanyaan berdasarkan isi cerita wayang Ramayana lakon Anoman Duta. Biasanipun menawi sampun wonten teks cerita wonten ngandhapipun mangke wonten soal-soal ingkang kedah dipun jawab. Lajeng ingkang nomor 3 mengajukan pertanyaan berdasarkan isi teks cerita wayang Ramayana lakon Anoman Duta. Mangke saged pitaken, saged nyuwun priksa bab-bab ingkang boten dipun mangertosi wonten ing cerita Ramayana lakon Anoman Duta menika. Lajeng ingkang kaping sekawan menuliskan pesan utawi amanat yang terdapat dalam cerita wayang Ramayana lakon Anoman Duta. Wonten ing cerita Anoman Duta menika mangke wonten pesanipun, wonten amanatipun. Nggih, supados ngertos amanatipun, monggo sareng-sareng kita priksani ulang salajengipun. Nggih. Pambuka Ramayana. Cerita wayang lakon Anoman Duta sumbere kuwi saka Ramayana. Kang anggitane berarti sing dikarang dening sapa? Empu Walmiki. Empu Walmiki itu yang mengarang cerita Ramayana. Lajeng intining cerita Ramayana iku Dewi Sinta garwanipun Prabu Rama kadusta. Kadusta itu diculik kadusta dening Rahwana. Rahwana menika sami kalian Dasa Muka. Rahwana kalian sami kalian sinten? Dasa Muka. Berarti harus ada yang Dasa Muka padha karo Rahwana. Nggih, tulisannya Rahwana nanging maose Rahwana. Nggih. Lajeng salanjutipun cerita sadurunge. Cerita kang miwiti cerita wayang lakon Resi Jatayu. Resi Jatayu nika wonten cerita ing piwulangan kelas 8. Peksi Jatayu. Peksi siapa peksi? Sanes Resi jane peksi. Peksi itu manuk. Manuk Jatayu. Manuk Jatayu menika sinten? Manuk Jatayu itu yang seperti apa sih? Yang punya peran apa sih dalam cerita Ramayana? Menolong Dewi Sinta. Menolong Dewi Sinta? Menolong
Yang menolong kan Anoman. Resi Jatayu, peksi sanes resi. Peksi itu manuk Jatayu itu manuk sing menangi menawa Dewi Sinta kuwi diculik karo Rahwana. Banjur manuk Jatayu kuwi matur karo Prabu Rama. Prabu Rama kula wau pinanggih kalian Rahwana ingkang ndusta dumateng Dewi Sinta. Berarti peksi Jatayu menika ingkang nuduhaken menawa Dewi Sinta menika dipun culik utawi dipun dusta dening Rahwana. Berarti perilakune peksi Jatayu saya napa mboten? Mboten. Ih, masa mboten? Saya sangat Lah kok mboten? Wong nuduhaken maling karo wong sing kemalingan kok elek sih kepriwe? Nggih, sae. Wong kan nuduhaken niku lho Prabu Rama, niku lho Dewi Sinta dipun culik kalian Rahwana. Masa wong nuduhna kaya kowe elek? Nggih bener nuduhaken. Nggih. Nggih. Dipun terasaken alur cerita Ramayana. Cerita Ramayana iku nyeritakake lelakone Rama Wijaya sing memusuhan karo Rahwana amarga garwane yaiku garwane Rama Wijaya sinten? Dewi Sinta. Dewi Sinta. Garwa sinapa garwa? Istri. Pinter. Jadi garwane Bu Aryati si siapa? Itu berarti bojone si siapa? Begitu. Bojone Bu Ari si siapa? Garwa itu kromo inggil. Nek ngoko ki bojo, tapi nek garwa kromo inggil. Tahu nggih? Garwanipun Rama Wijaya inggih menika Dewi Sinta ingkang dipun dusta. Didusta kuwi kasare dicolong. Nek didusta kuwi krama inggil. Nggih. Dicolong lho ora didusta. Dusta ya berarti diapusi, bukan. Itu kan bahasa Indonesia. Nggih, anggar bahasa Jawa didusta padha karo dicolong. Dicolong sapa? Dening Rahwana. Ya. Jenise cerita Ramayana kuwi akeh banget. Ya, akeh banget ceritanya. Masing-masing periode ceritanya berbeda-beda. Ono sing Anoman Duta, ono sing Anoman Obong, ono sing Peksi Jatayu dan sebagainya. Okay. Kang rembug pasinaon iki yaitu cerita Anoman Duta. Ya. Duta itu apa Duta? Duta Wakil. Duta itu utusan ya. Perintah ya wakilnya dari Prabu Rama ya, wakilnya Anoman Duta. Nggih, kalajeng itu. Unsur intrinsik cerita wayang Ramayana yaitu ana unsur tema, ana alur, ana latar, ana tokoh utawa paraga, banjur ana perwatakan utawa wewatek. Lan ana sudut pandang uga, lan ana amanat. Berarti wonten pinten unsur intrinsikipun? Ada berapa? 7. Setunggal menapa setunggal? Tema. Kaping kali? Alur. Kaping tiga? Latar. Kaping sekawan? Tokoh Kaping gangsal? Perwatakan. utawa watek. Lajeng ingkang kaping 6 sudut pandang. Lajeng ingkang pungkasan amanat. Di dalam cerita itu biasanya ada amanatnya.
Amanatnya untuk siapa? Untuk orang yang mendengarkan atau orang yang melihat atau orang yang memperhatikan atau membaca. Okay? Kalau yang memberikan amanat, yang membuat cerita itu memberikan amanat kepada para pembaca. Salajengipun paraga ing cerita Ramayana lakon Anoman Duta. Paraga yaitu pelakunya diantaranya Anoman. Anoman menika awujud wanara seta. Wanara menika artinipun menapa? Wanara itu artinya kethek. Seta iku artine putih. Jadi wanara seta iku artine kethek putih. Berarti nek ana wong jenengi Anoman kuwi wanara seta, bener ya, bener. Putranipun Bathara Bayu lan Dewi Anjani. Dasanamanipun Anjani putra Bayudara, Maruta, Senggana, Prabancana, Resi Mayangkara. Kasektenipun Aji Sepi Angin, Aji Pamekling, lan Aji Mundri. Gamanipun Gada. Watakipun Anoman inggih menika santosa ing tekad. Santosa menika napa? Kuat ya, kuat, tekadnya itu kuat. Kalau punya kemauan, punya keinginan, harus. Pokoknya saya harus jadi dokter, saya harus jadi insinyur. Kalau orang yang punya kemauan keras, biasanya apa yang dia inginkan akan tercapai, insya Allah. Ya. Jujur, ya. Jujur itu juga watak yang sangat mulia. Orang kalau jujur dimanapun akan dipercaya oleh orang lain. Tapi sekali tidak jujur, selamanya tidak akan dipercaya. Mungkin apa mboten? Kita kabeh kudu duweni watak jujur. Kendel itu berani, ya. Kalau Anoman itu memiliki sifat berani. Sifat berani itu apa? Bagus, ya. Enggak penakut. Ayo kamu maju. Enggak lah, takut salah. Oh, itu nanti enggak akan pintar. Oh iyalah, saya coba. Bismillah, mudah-mudahan bisa. Ya. Kalau orang berani, nanti akan ada jalan, insya Allah. Nggak usah takut. Ya. Bekti lan setya datang Gusti. Bekti itu berarti berbakti, taat, patuh kepada Gusti dengan Allah. Kita wajib memiliki karakter atau budi pekerti bekti kepada Allah, berbakti kepada Allah, menjalankan perintahnya dan menjauhi larangannya. Supaya apa? Supaya kita akan selamat di dunia dan di akhiratnya. Kenapa mboten? Nggih mboten? Nggih. Kalau kamu memiliki karakter seperti Anoman, bagus. Karakternya bagus semuanya. Keinginannya kuat, jujur, kendel, berbakti kepada Gusti. Orang kalau berbakti pada Allah akan selamat dunia dan akhiratnya, insya Allah. Ya. Lalu sekarang paraga berikutnya, Dewi Sinta. Dewi Sinta menika putranipun Prabu Janaka lan Tunayana ing Mantili. Kadigdayanipun boten saged kebasmi utawi boten saged kobong, ya. Berarti Dewi Sinta itu enggak pasah kalau diobong. Seperti ceritanya Nabi siapa ya yang enggak bisa dibakar? Nabi Ibrahim. Ya, pintar sekali ya Nabi Ibrahim. Itu enggak pasah diobong itu, ya. Watakipun setya datang garwa. Watakipun Dewi Sinta itu setia kepada suami. Itu bagi perempuan, kamu besok kalau sudah bersuami harus menjadi perempuan yang setia sama suaminya. Ya. Teman itu suka bekerja. Teman tekun, ya. Prasojo itu apa? Sederhana. Tidak neko-neko, ya. Enggak bermacam-macam. Orang sederhana itu akan bisa mengeterapkan penghasilan
yang dia peroleh selama 1 bulan bisa untuk hidup 1 bulan. Ya, itu orang yang prasojo, orang yang sederhana. Kalau orang yang tidak sederhana, gajian 1 bulan 1 juta, habisnya 2 juta. Itu bukan orang yang prasojo, bukan orang yang sederhana. Tapi kalau orang yang sederhana, gaji 1 juta harus bisa cukup dalam waktu 1 bulan, karena 1 bulan lagi dapatnya segitu lagi dan harus cukup. Syukur bisa lebih. Ya. Sabar, ya. Sabar. Dewi Sinta itu orangnya sabar. Ya. Lajeng salanjutipun paraga ing cerita Ramayana lakon Armanduta terasipun Rahwana. Menika gambaripun Rahwana nggih. Rahwana utawi Dasamuka raja ing Ngalengka. Kagungan aji Pancasona. Mboten saged pejah. Ceritanipun menawi Rahwana menika nggih, menawi sampun dipejahi sepisan maka saged gesang malih, bisa hidup lagi. Ya. Asal apa namanya? Tubuhnya itu masih utuh, nggak ada yang pisah, itu katanya bisa hidup lagi. Nanti sudah mati, dibunuh, hidup lagi. Ya. Dan bisa malik rupa. Bisa jadi kakek-kakek, bisa jadi kidang kencana, bisa jadi apa, bisa jadi apa. Itu untuk apa? Untuk mengelabui musuh. Ya, untuk membohongi musuh supaya terlena. Ya. Mboten saged pejah menawi taksih ngambah siti. Ngambah siti berarti kalau masih ada di bawah, di atas tanah. Ya. Watakipun Rahwana menika angkara murka. Angkara murka sing menapa? Serakah. Watak serakah saya napa mboten? Mboten. Pinter. Serakah udah punya istri 1, pengen istri yang lain. Ya. Serakah. Istrinya orang lain diminta, nggak boleh. Ya itu toh pati loh. Kamu yang anak laki-laki jangan sembrono ya, jangan tiru Rahwana ya. Nanti bahaya mengancam kamu. Ya. Jangan mengambil masalah ya. Kalau sudah orang punya istri yang disenangi ke orang punya suami, jangan ya. Terus Prabu Rama. Prabu Rama menika satriya saking Pancawati. Garwanipun Dewi Sinta. Kagungan gaman panah Gumawijaya. Lajeng Prabu Rama menika watakipun kados pundi? Bela kautaman, membela kebenaran, lan adil serta ngayomi, lan duweni watak tresno. Tresno itu apa? Mencintai. Ya, mencintai siapa? Istrinya. Istrinya siapa? Dewi Sinta. Yes. Yes. Lajeng ibu Raden Laksmana. Raden Laksmana menika rayinipun Rama Wijaya. Rayi. Rayi menapa rayi? Rayi menika adinya Rama Wijaya, kesatriya saking Giri Kastuba. Kagungan gaman jemparing Nara Cabala. Panah Banuwastra lan aji Raja Kala Cakra. Katakipun Raden Lesmana kados pundi? Nggadahi watak jujur, bekti dhateng tiyang sepuh, santosa ing tekad, adil bela kautaman. lan bela kautaman. Berarti watakipun meh sami kalian Prabu Rama Wijaya. Sami kalian watakipun Anoman. Menawi watak kesatria panci ngaten. Gadhahi watak jujur, bekti datang tiang sepuh, bekti datang Gusti, bekti itu taat kepada orang tua. Mudah-mudahan kalian semua anak-anak SMP 2 Negara menjadi anak yang bekti kepada orang tuanya semuanya dan bekti kepada Allah terus. Oke? Supados menapa? Supados dados tiyang ingkang untung menapa? Untung dunia lan untung akhirat.
santoso ing tekad. Berarti duweni kemauan keras. Kamu harus lulus dari SMP 2 dengan nilai yang baik supaya diterima di sekolah SMA yang baik ya. Nanti dari SMA saya harus lulus SMA 1, nanti bisa masuk ke perguruan tinggi yang favorit, yang baik, sesuai dengan cita-cita kamu. Itu kalau orang punya cita-cita, punya keinginan yang kuat, yang tekad yang kuat, insya Allah cita-citanya bakal tercapai. Ya. Adil lan belo kautaman, membela kebenaran. Itulah karakter Raden Laksmana. Lajeng Indrajit, Indrajit itu sapa? Dasanamane Megonanda. Putranipun Rahwana lan Dewi Mandodari. Gamane Nagapasa, watakipun kendel santoso ing tekad. Menika putranipun Dasamuka utawi Rahwana. Indrajit menika putranipun Rahwana. Nggih. Salajengipun menika cerita Anomanduta ingkang dipun pendet saking buku cetak Anomanduta kaca kalih. Sami mangke dipun sinaoni mangke sasampunipun pembelajaran Bu Ari sampun rampung lajeng matematika mangke wonten tugas dipun garap mangke nggih samenika dipun bahas rumiyin dipun gatosaken rumiyin nggih. Bu Ari lajengaken ceritanipun makaten. Rama Wijaya tindak bebedak golek kewan ing alas sadurunge Prabu Rama wis marang garwa yaiku ora kepengin nerak wewaler utawa garis mistik saka Prabu Rama. Tindake Rama diweruhi wadyabalane Rahwana lan padha golek sisi melik kanggo dusta Sinta. Sakwise oli sisi melik, Rahwana banjur mbudidaya supaya bisa mboyong Sinta. Oh ya kanthi maneka cara dilakoni supaya penggalih Sinta kapilut dening Rahwana. Rahwana malih rupa. Nah ini Rahwana malih rupa sing pungkasan malih rupa dadi kidang kencana utawa kidang emas kang minangka klangenane utawa kesenengane Sinta. Tadi Bu Ari sudah mengatakan Prabu Rahwana itu pinter malik rupa apa saja lah. Karena tahu Dewi Sinta itu senangnya kidang kencana, maka Rahwana itu berubah rupa menjadi kidang kencana supaya Dewi Sinta tertarik. Nggih, salajengipun penggalih Sinta seneng campur gumun ana kewan apik minangka klangenane mula enggal-enggal dicedhaki. Ora ngerti ya kidang kencana iku mau minangka panjelmaan Rahwana. Sanalika Sinta kaboyong lan kabopong Rahwana diasta mabur menyang Ngakasa. Sakwuse Rama Wijaya kondur saka bebedak, pranyata Sinta ora ana. Mula banjur utusan marang Wadyabala Rama supaya golek sisi melik dumununge Sinta. Gancaring cerita Prabu Rama Wijaya golek sisi melik utawa mata-mata ngenani kaanane Dewi Sinta kang wis didusta dening Rahwana. Wis pirang-pirang dina pisah karo Dewi Sinta andadekake penggalihe Prabu Rama sungkawa utawa sedih. Kang diutus utawa dadi duta yaiku kethek putih kang aran Anoman. Anoman dadi duta utawa utusane Rama Wijaya. Banjur njujuk menyang Taman Keputren. Ing kono Anoman bisa nemoni Dewi Sinta lan Dewi Trijata. Malah
bisa ngaturake ali-aline Sri Rama menyang Dewi Sinta. Sawise oleh sisi melik lan kaanan liyane, Anoman lan Kethek Putih banjur bali. Nanging nalika arep pamit bali, konangan para prajurit Alengka diraja lan dirangket nuli disowanake marang Prabu Rahwana. Dening Rahwana, Anoman kapatrapan paukuman yaiku bakal diobong ing alun-alun Ngalengka. Ngadepi kahanan kang kaya mangkono, Rewandaseta utawa Kapiseta tatak tanggon tanpa miris, tanpa gigrik manahe. Ing batine kabeh perkara kang bener bakal bener lan perkara kang luput utawa salah mesti bakal seleh. Iki minangka watak kesatriya kang patut ditiru, ora gigrik lan wedi paukuman, nanging paukuman kang wedi marang bebener. Ya, ternyata cerita ini sangat banyak mengandung unsur pendidikan yang pantas kita teladani, yang pantas dipun tiru. Ya. Kacarita Kethek Putih ya Anoman nglakoni paukuman, nanging senajan diobong, Anoman ora bisa kobong amarga sekti mandraguna lan malah mencolot sak nduwuring kraton omah bangunan liyane lan wit-witan kang diencok itu kabeh kobong. Kraton Ngalengka sing maune apik asri saiki dadi lautan geni. Prabu Dasamuka nesu lan merintahake para prajurit saka nyekel Anoman. Nanging Anoman kasih lolos lan wis bisa ketemu maneh atur palaporan marang Prabu Rama. Ya, itu cerita daripada Anoman Duta. Karena waktunya terbatas sehingga nanti kalian baca lagi bacaan atau teks Anoman Duta setelah selesai pembelajaran bahasa Jawa, lalu diteruskan matematika dulu, nanti setelah itu kamu baca lagi teks Anoman Duta yang ada pada buku cetak kalian halaman 2 dan 3. Nggih? Dipun paos malih nggih? Nggih? Nggih napa mboten? Nggih. Nggih. Nggih dipun maos. Lajeng sasampunipun dipun maos, Bu Ari maringi tugas terstruktur. Ingkang sepisan tembung-tembung angel saka cerita Ramayana paling setitik 10 tembung. Kamu mencari kata-kata sukar yang ada pada cerita Anoman Duta. 10 kata dibuat tabel 1, 2, 3 sampai 10. Terus kata-kata sukar. Terus nanti sini artinya. Oke. Artinya bahasa Jawa, Bu. Nggih, napa bahasa Indonesia? Wong niki bacaane bahasa Jawa, masa bahasa Indonesia? Mboten ngagem bahasa Indonesia. Lajeng ingkang tugas kaping kalih ganepono ukara ing buku paket kaca 45 perangan C. Berarti kamu buka halaman 4 dan 5. Ini, ayo mangsuli pitakon kang gegayutan karo cerita Anoman Duta yang C. Nggih? Sampun pinanggih? Sudah ketemu? Sudah. Iya, pinter. Lalu tugas yang ketiga, wangsulana pitakon ana ing buku paket kaca 5 perangan C loro. Berarti halaman 5 C2. Wangsulana pitakon-pitakon ing ngisor iki jumbo karo cerita Anoman Duta mau. Sampun pinanggih halaman 5 C2. Ampun. Nah, menika soal setunggal dumugi sedasa dipun harap sedaya mangke
jawabanipun tugasipun mangke dipun kempalaken wonten ing grup basa Jawi paling telat jam 1 sonten. Saged? Saged. Nggih. Nggih. Nggih, mangke pun kempalaken digintu wonten grup kemawon. Nggih. Manten ingkang menit. Iya. Soal-soal ingkang Bu Ari paringaken menika kinten-kinten saged napa mboten? Mudeng napa mboten? Mudeng. Baru nyertos. Mboten ngertos, sinten sing mboten ngertos? Kuwi nembe tangi kuwi mesti. Kok mboten ngertos? Kali soalnya bukan. Apa? Kali soalnya bukan. Mboten usah, Bu. Mboten lah. Ingkang nomor Romawi ingkang setunggal, ingkang kata-kata sukar nggih mangke wonten kata-kata sukar rumiyin nomor setunggal. Lajeng titik samami kadusta teges apa? Ngaten, nika setunggal. Ingkang setunggal nggih. Ngertos? Sing nomor setunggal ngaten. Ingkang nomor kali menika dipun serat menika contonipun ngaten. Ganepono ukara kang durung rampung ing ngisor iki adhedhasar crita Anoman Duta kasebut. Berarti karena ini merupakan satu kesatuan cerita, maka kamu kan suruh melengkapi cerita itu. Ya ceritanya ditulis semuanya. Nggih, soalnya ditulis semuanya. Anoman dadi titik-titik Romo Wijaya. Dadi apa? Pas Bu Gelera. Di garis bawahi. Jawabannya di garis bawah. Udah? Nggih. Awas kok nggak boleh tulis yang kedua terus ditulis jawabannya tok. Jadi apa? Jadi polisi, terus langsung polisi, terus jadi bidan. Enggak kayak gitu. Ya, ditulis. Kamu dengan menulis ceritanya ini kembali, kamu jadi tahu, oh ternyata jalan ceritanya Anoman Duta itu seperti itu. Kalau kamu tahu ceritanya, nanti kalau suatu saat Bu Ari menanyakan soal yang kaitannya dengan Anoman Duta karena kamu tahu ceritanya, nanti kamu tahu semuanya. Oh, saya tahu Dewi Sinta itu siapa? Istrinya Prabu Rama. Sinta itu karakternya seperti apa? Iya, seperti ini. Kamu jadi tahu semuanya. Asal kalian dalam mengikuti pembelajaran dengan serius, dengan sungguh-sungguh, insya Allah apa yang disampaikan oleh Bapak Ibu itu kalian dapat menerima. Dan nanti kalau kamu ulangan hasilnya juga insya Allah akan menjadi baik. Asal kalian jangan sambil gojegan, sambil guyon, nggak serius. Kalau lagi belajar, belajarlah dengan sungguh-sungguh. Ya, kalau sudah selesai belajar, mau guyon, gojegan sama temannya, silakan. Tapi pada waktu belajar harus sungguh-sungguh. Milikilah tekad yang kuat seperti tekadnya Anoman, seperti tekadnya Prabu Romo, tekadnya Prabu Laksmana itu memiliki. Kalau orang yang memiliki jiwa kesatria itu akan memiliki tekad yang kuat, keinginan yang orang yang keinginannya kuat itu biasanya akan tercapai apa yang ia inginkan, insya Allah. Insya Allah. Ya. Iya, kalau tidak percaya, boleh kamu buktikan. Kamu punya cita-cita jadi dokter, orang tuanya mendukung, kamu otaknya pinter, dananya untuk sekolah ada, insya Allah akan tercapai. Ya, ini harus kepengen dari dokter, sinau bewegah, kon melu zumbe emoh, suka dolan, ngonekan sana gim-giman, arep dadi apa? Ya. Dadi apa kowe coy? Bocah sing orang genah, naudzubillah min dzalik. Ya. Kamu yang pintar, ya, yang cerdas, ya, yang santun, yang baik, menghormati orang tua, ya, itu baru. Ya. Mudah-mudahan kalian bisa
memiliki karakter yang baik seperti yang setelah kalian ikuti tadi, ternyata tokoh-tokoh yang memiliki watak yang baik itu kita miliki. Apa betul? Boten. Oh, kentir kok. Oh, serius kok malahan. Ya, boten kok berarti orang kepengen duwe watak sing apik. Cuy ngawur. Siapa itu yang ngomong? Oh iya Bu. Oh, ya, Cuy Bu. kalau Cuy 8C. benar, memang Coya nggak pengen sinau ya. Wah, lu wong kelas 9 wo, lu. Coya kan kelas 9 ya. Nggih Bu. Sekarang saya ikut enggak? Ikut Zoom apa enggak? Ikut ya. Anu ditinggal tidur itu Bu. Oh alah, mulane si Miki aku lagi ngimpi mbok kan ya. Tadi ngomongnya kayak gitu ya. Nah, kalau yang lainnya, kalau yang sadar, yang mengikuti dengan baik, insya Allah akan memperoleh hasilnya juga akan baik. Ya Bu Adi, supaya kalian menjadi anak-anak yang baik, anak-anak yang sukses dunia dan akhiratnya. Amin. Iya. Ya, Mas. Ya, saya kira pembelajaran kali ini Bu Ari cukupkan sekian saja. Bila ada tutur kata Bu Ari yang kurang berkenan di hati kalian semuanya, pada saat ini Bu Ari mohon maaf yang sebesar-besarnya. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.